kliru tewel balik maneh tuku semangka. Aku poso gak tau mokel sebab ganjarane besok ana swarga. Ceramah ustad pancene nyoto. Nabuh bedhug banter suarane gelem ngrungokno ludruk gedhe ganjarane. Warung kutung gawe kanggo menghormati dulur para agama Islam supaya gak ndadekno kesalahan apa kita menungso urip kudu saling menghormati ojo duweni sifat iri ada ngeling ana dulur wong urip iku bakal mati supaya dosa-dosane diampura. Tepos lira dulur kudu dilakoni iku mertanda saling menghormati. Ngomong sak ngomong iku kudu diteliti supaya gak dadekno prasangka bener. Iki mumpung mulane poso kudu sing mantep madhep marang sing kuwasa kanggo ngelebur sekabehane dosa besok nek mati ben munggah suwarga. Namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat bareng rasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah gelane rek kemperuduk nek ngene mang kaya awak iki aku titip ketir ta. Maksudnya ketir ya? Nah, ketir iku apa semacam kartu. Oh, jare kartu. Koordinatore ketak-ketak jare biyen. Oh, nek jaman biyen ketak. Lah sing remo iku sapa? Kitri lah. Kitri lah. Ketir. Lah kira titip iku. Sakana sing remo sendir saya. Ketir. Kentir. Aku mau maca berita karo Mbrebes Milita. Olah opo, Cak? Olah apa wong maca berita kok Brebes milih. Berita iku ya gurung karuan nek penyentuh ngono. Ada dua peristiwa besar nasional. Ini yang harus kita empatikan ya. Pertama arek gak duwe buku terus bunuh diri. Oh iya Cak. Terus yang kedua arek kate buku gak iso ya ta. Kate buku gak iso mergo mboke gak adang. Ya nak dodol tisu bombong sore-sore. Begitu dodol tisu mlebu manjuk tisu metu ning embot tabrak truk ya apa ngono iki.
Kok kebacute ngene kok Kak. Iki mong Kok gak rene lah ngono. karepku ketire iku tak kena arek iku lah kok arek wis gak ono. Coba Nol apa yang guyang-guyu? Kan lama-lama. ya Ya, ini terus disikapi secara empati, nasional. ya. Ya, makanya nek ana rezeki titik ayo dikumpulno. Engko dititipno hijab. Ya. Ayo, aku siap untuk koordinir santunan arek-arek iku atau sedekah arek-arek. Nah ya kene ngumpulno. Iki Ya sa- 100.000-an lah. Piro-piro 100.000. Iya. Sepurane nek saiki sik gurung ono rek aku. Tolong saiki Talang ono. Boleh talang. Pancet ae Gus, wong beramal iku. Lho. Iki apalagi di bulan puasa. Nek wong suka sedekah, iku pahalane dilipat gandakan. Lho, Ngerti. Runo Ustaz itu. Lho, Ngerti, iku lah nek keadaan ono cah insap. Aku lak wis ngomong, nek saiki aku sik durung ono. Lah anoke kapan? Nek gaun nek saiki Sementara iki cak Sabil iki tak kongkon nalangi ngono lho. Talangku dhewe bocor aku. Lah ngomong saiki iku sampai kapan? Lah iya. Ya. Berarti nek saiki gak ono, berarti engko ono. Ya gak apa-apa Nek Tante. minggu iki gak ono, Heeh. ya minggu ngarep iki. Terus berita ketiga, Cak. Iki penting kanggo awake dhewe. Kita ya ikut prihatin, ikut berempati karena iki usum wabah urang. Jadi udah ngabah cipta iki ternyata banyak kena penyakit. Walah. Ini dikubur ya ono sak truk, Cak. Oh ya. Awake dhewe ra melok ngubur ya. Udah kena virus rek. Heeh, kena virus. Soalnya ada virus nipah soalnya. Nipah. Oh ya. Nipah. Iya. Ini semacam mengi ngono ta? Ya seperti itu. Virus iku kok ya, akeh sing wedok ya. Lah iku corona wedok. Nipah. Nipah ya wedok. Lah iya. Mangkane saiki ya nek berteman ya sing hati-hati. Jarene menular iku saka udara, liwat udara. Nek nipah itu teko hewan Mas. Ya termasuk teko jadi kalelawar apa? Ya buah sing makan hewan. Sisa iku jangan sekali-kali dimakan kalau tidak dimasak. Nek biyen, nah biyen iku ana cerita ngene. Nek ana wong meteng, iku mesti biasa golek Golek codotan. codotan. Nah, Ya. jarine anake cek manis kae. Iya. Anake cek opo kae. Nah, saiki gak wani. Kayane Ternyata ono dadi penyakit gawa kaya nipah. ngono. Mungkin itu ulah mungkin ya. Ya. Bisa kita analisa itu ulah para penjajah. Jadi kira-kira dilontrongno ngono. ngono ya. Jadi semacam mitos yang diyakini. Terus lelek metenge ibuke insaf ku biyen nyidame apik-apik. Oh, cari sapa? Nyidam kesemuk. Mangane kono apa Lah iya, pipimu makane kok belang-blonteng dadine ngene iki ya. Ya wis. Muga-muga apa ya Sehat. sehat. Iso jalankan ibadah puasa ini Sing sampai penting kudu iso njaga awake Ana dhewe. virus karena virus ya tetap menjaga Ya. kesehatan. Toh biyen kan ana virus ya maskeran. Iya. Saiki ya sing aktif maskeran ae. Sing penting ya kanggo pendengar RKB ae, mbok menawa menemare-mare ya kepengin nyangkap ludruk ya teko nang ngene RRI Surabaya, Jalan Pemuda 8290 Surabaya. Tapi ojo lali semboyane. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Insaf. Sutradara Cak Insaf. Dalu niki ndamel lampahan Tobat seri sekawan. Konco-konco ingkang nampi dapuan sarmin dipun lampahaken Cak Puryadi. Ning Purbandari dalu niki dados Darmi. Sony dipun lampahaken Cak Sabil. Rika dipun lampahaken Ning Wiwi. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Amir. Cak Pendi nglampahi dados Pak RT. Bu RT dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Cak Kusnan dalu niki dados Karji. Karjo dipun lampahaken Cak Insaf. Cak Ning giaran Ludruk dalu menika kairing swantene gongso Kiai Macan Putih lumantar ruang kesenian Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian SMK Dr. Sutomo Surabaya soho SMKN Negeri 2 Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator studio Cak Isnan. Operator video wonten Cak Lika. Busana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Bu. Ya, Pak. Alhamdulillah, syukurillah. Poso wis oleh pertengahan. Nah, kak pertengahan iki ya. Kenapa, Pak? Loh, ya apa sih ini kan 10 hari pertama toh. 10 hari pertama itu jadi penuh berkah ngono. Penuh rahmat ngono. Bingung masak apa engko? Lah iku apa mangkane? Ngene lho, Bu. Wong poso jane gak usah ngoyo-ngoyo, wis lah. Wong poso koyo-koyo otok, Bu. Ayo, kaya wingi kok awakmu. Aku pengen kolok, aku pengen iki pengen iki nyatane ya kakak pangan ya. Kayak membayangkan wae buka wah koyo dipangan-pangan ngono lho. Barangnya lah ya sederhana biasa. Iki aku tak apa jenenge? Pesan masakan kuning murah ya. Mau pesen ae. Kamu sih. Senai, Pak. Ya gak apa-apa, terus ayo pesen apa? Pesen kan awake sing ngarani to, sampeyan kepengin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak RT. Nggih, Bu Mur. Kula niku wau dipesenaken kalih Bu RT kae mriki. Nggih. Perlu napa? Pancene diakep-akep. Oh, diakep-akep, Pak. Oh, jadi pelet-peletno. Kok lek sampean pelet temen, ngersula lho ya.
Puasa ku lambe kan garing, Bu. Oh. Sampeyan mun diakep-akep kalian ibu arek-arek ini. Iku kayak wong stroke. Boten napa niki. Ning Mur, niki lho, sampeyan diakep-akep oleh akeh-akeh iki lho. Ya tipsen apa? Iki lho ning Mur nek gawe masak dhewe. Semen iki mang apa ae masakan semen sing sate didol. Den kula niku nggih sing kula dol niku enten sayur bening, enten sop, enten napa niku kare. Macem-macem. Wong Sopo namine Pak yo? didol. Sopo ya Pak yo? Sop anu Bu, peseno debegel Bu. Iwat Paketel Pak. Gedel ulame. Tak pikir Terus debegel. sambele Aku kok kacang. wedi Pak tok semen koyo ngono iku Pak. Wedi aku sumpah Pak ojo Pak. Wis Lho, napa lho Bu? Berarti napa? Debegel Bu. paketel Begedel. Oh iya, bergedel. sambel kecap iki. Segedele kali hewuan nggih. Terus sayure sop niku pinten? 10.000. 10.000. Nggih, terus napa niku? Ambek pesen janji gawe acara kok wis tekan dari mana? Oh nggih ngoten nggih gampil nggih. Buka bersama Nggih, nggih. Heeh. Pokoknya khusus malam ini sore iki tak sarana sampean. Nggih, matur Sayur sampai 10. Nggih. Ya engko Sambel kecape? sambel kecap. Bumur. Kalem. Dek, aja oleh pedes ya bumur ing pedes sing ngono. Weteng peri kabeh. Ya wis ning Mor pokoke aja pedes. Ya wis, Pun ya. Matur nuwun. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Pak Ibu. Oh, waalaikumsalam. Bu RT. Oh, nggih. Apa jenenge? Iki sapa jenenge? Uul. Oh, iya Uul, iya. Iya. Ya apa, Dek, perkembangannya sampean? Ya Ibu, katanya dari panitia penerima zakat Iya. ini mau konfirmasi ke Ibu terkait bagaimana nanti pembagiannya. Jadi kami siap untuk membantu membagikan ke orang-orang yang membutuhkan. Oh iya. Sebagian remaja masjid juga ikut membantu nanti Ibu. Jadi saya mewakili ke sini untuk datang menginformasikan ke Pak RT sama Bu RT. Arek gini ngomong kayak aki marpuah ya. Iya. Arek iki pancene saka Madura. Oh, engki rek. Engki Sampean. Iya wis. Oh, ternyata Madura. Aduh, Madura kama? Madura Bangkalan. Oh, engko Madura. Mak Sampang. Mak Sampang. Mbok Samping. Samping. Ya ngono iku, Dek, panjenengan Bapak Pak RT kesenengane Banyol. Kebiasaan ngrungokno ludruk soalé. Dadi senengane Banyol. Ludruk ini Madura gak ludruk jenenge. Apa? Ludrek. Ya enggak lah, Pak. Madura ini ada daul, Pak Oh, RT. daul. Bu RT. Heeh. Daul itu apa, Nak? Daul. Biasanya yang diiringi sama orang-orang tuh yang pawai, yang gede. Nah, itu kapan-kapan Pak RT sama Bu RT bisa undang. Oh, untuk iya. memeriahkan Iya, acara. Lah kan mau ngocok wedhusnya daul iki. Iya. Daul. Ya wes, Dek. Daul. Terima kasih ya. Ini Wes, Jawa kita patrol, dibantu. patrol Ya. iya. Ya wes, apa jenenge? Iya. Ya, terima kasih ya Bu, ditunggu. Iya. Ya, terima kasih. Ya. Hati-hati deh ya, hati-hati deh ya. Iya. Assalamualaikum. Boleh Madura ya aku deh. Janur gunung iku paribasane ketingaren siji karo biyene mbok yo eling karo kawitane yen kepenak saja akeh polahe. Woe ngaren iku paribasane aku eling karo kawitane piye maneh wong urip akeh
jopane sapa ngerti yen bakal kaya mengkene Sirkosir bangkombang perahu kente kaki sambang sapuke ilang mampir mas awet aku ana perlu jeneng kula iku paribasane aja lali karo kawitane pancen iku mas dadi jalarane ning saiki eling kewajibane. Janur gunung iku paribasane ketinggalan siji karo biyen mbok yo eling karo kawitane yen kepenak saja akeh polahe. woe ngaren iku paribasane aku eling karo kawitane piye maneh wong urip akeh cobane sapa ngerti yen bakal kaya mengkene bangkombang Perahu kente kaki sambang sapuke ilang mampir mas. gah aku Kok wegah mampir to mas? awet aku ana perlu Jeneng kula iku paribasane aja lali karo kawitane pancen iku mas dadi jalarane ning saiki eling kewajibane. Pak, apa Pak? Ya lho watuk sampean koyo ngono, Pak. Mbok wis gak usah poso to, Pak. Iya, ya ora apa-apa, Bu. Loro iku ya ganjaran Gusti Allah. Lah iki poso kan ya ibadah. Wis gak apa. Iki nek ndelok sampean ngene iki lho gak mentolo lho, Pak. Iki mau gegere tak blanyai mau rada enak. Ya yo pokoke mari sampean blondo sampean keri iki mau rada endeng. Dadi ambekanku rada longgar. Sesek. Ngene iki lho Pak, wong sampean ku ya ngono lho, wong tangane barang wis ndekep ae ning bangune bagian perute sing ndukur ngono iku. Iku jane gak usah poso dhisik, wong loro ku oleh kok Pak, gak poso. Iya. Mengko disaur ya gak apa-apa, bayar fidyah ya gak apa-apa ngono lho Pak. Iya wis lah, Bu. Wis. Kok wis iki aku dadi tak- maem. Ya engko nek wayah ngombe obat tak yo nek wis buka lah kenek Saiki sih. yo wayahe to Pak, wong wis yahene. Dimakmi dhisik ya Pak ya. Ya Tak wis kena buka. tanget ta Pak? Tak kena tanget. Enggak.
Ya engko ae wis dilungkas yo buka. Maksudku ku aja engko, nek engko ku engko sampean terus buka. Enggak. Nduk, Iya. bapakmu lho. Niki mawon Apa iki? soto. Oh, soto. Jangan wis apa-apa pek ngono gelem. Bapakmu kersa. Ya, Pak. Dan niki Soto ya, Pak ya. Waduh. Seger, Pak, dudu akeh, Pak. Enggak. Wis kena kono dhisik, jalan kono dhisik. Waduh, iki Nduk, iki Yo, diteleh ngene gak iki. apa-apa, Terus Bapak cek poso, Bapak. aduh, Pak. Elekno, Nduk. sakit sih, jenengan kan sakniki sakit. Iya. Nggih. Iya, Pak. Nggih sampun dipeksa Pak siam lho, Pak. Enggak, iki gak ono unsur paksaan, enggak iki yo kok bapak karepe Nduk, bapak. bojomu teko. Lah iku bojomu. Alhamdulillah, iki seneng Lah, aku andus soto. niki, Bu. Soto, soto. Poso. Sambal sambel. Sampean mangisukan melok sahur sih, Mas. Ya wis yo poso lho. Mau sahur saiki sarapan. Iki gak ono kerupuk urang ta iki. Bu, niki lho. Iki lan kon aku sih. Sony. Pak iki lho, Bapak kan Sony. saiki Delok bapakmu. Bapak gerah lho. Bapak lu lagi gerah, Le. Delok kan sapa? Kanggo Bapak. Anget-anget jongkok parowan lah, parowan mbek bapak. Nggih, sampean yo engko lah. Nek Bapak lak poso sih. Lah iki lek dinggoro nek tambah Ya, mubat. sik bapakmu ayang bebet aduh lah kok langsung Bapak iku poso aja dipaksa mangan. Kok iso ibu nggih konten. Bapak gerah ta? Mas. Lho lah nek saiki posisine lagi gerah, loro gek watuke sengkil-sengkil koyo ngono. Ya ben mokel ya gak apa-apa. Malah digawe poso. Lah awakmu sing waras malah gak poso. Sampeyan apa kok gak poso? Gak, kula mboten bahas bapak loro sing bahas soto ning. Aduh, dibentom. Son. Masya Allah. Tetep poso, Pak. Niat poso ya poso lek ditawani apa pun purun. Iya, ojo banter-banter apa ana. Ngrungokno tunggu. Soto ta? Son. Nggih, Bu. Delok Ibu. Enggak, Bapak cek poso. Bapakmu ngantek loro ngono ki ya. Kepikiran awakmu iku. Ya, apa hubungane karo kula? Kok cek angel. Hubungane karo lorone bapak napa? Kok hubungane kalih kula niku napa? Mosok ya gak ngerti ae rek. Awakmu wis gedhe anakku sing ganteng dhewe. Nggih, ibuku sing ayu cantik. Payahe poso ki ya poso. Gak terus koyo ngono. Bapak iku sapa didelok wong kampung. Bapakne wong tuane kula sih. Ibu mun poso ta? Bapak poso. Lah kula nunut mawon. Lah niki kula pangane. Halah ngono. Bojomu cek angel kandhanane. Aduh. Lah kok malah dimakne ngono. Allah. Alhamdulillah sih aku timbang tak mangan kono. Ngombe sik, Dik, ngombe. Wis padhe. Nah, keliru sambel iki lho. Iki sampean niku. Iki untuk Sapa sing ngekeki sambel lho? Kanggo Bapak. Iki ya apa ya? Tanda-tanda bisa kabeh kene. Wis ngaliang. Aduh, Bu, anak. Pak, Ya bener iku mau lah anakmu timbangane mubazir gak kepangan. Wis gak apa-apa Bapak cek poso. aja ngono to Pak, sampean kok mesti ngono lho Pak. Sampean ku kok mesti ngalah karo anake aja ngono Pak. Enggak. Sampean iku lho. Wis aja nguwatirno Bapak. Bapak gak apa-apa sehat kok. lho sampean Pak. Bapak gak Bapak apa-apa. sehat riyin, mungkin Iya. Wis ngene Pak ya. saged. Saiki tak tukokno soto meneh. Bapak mau kelo ya Pak ya. Nggih. Wis gak usah, Bu. Ya engko ngenteni buka lho. Iya. Ya Pak. Lha iki lho mau masak dhewe tibake gak tuku Pak. Ya wis gak Pinter Pak mantune dhewe iki Pak. Masya Masakno gawe Allah. sampean. Akan malih Pak nggih. Bapak cek poso, Nduk. Ojo. Ya wis Nduk, Wis tak gampang kok Bapak gak apa-apa kok. Ya Kok nek wis, wis Pak. wayahe buka lak Ya wis buka kok sampean iki ya apa Bapak. karepe bubuk ae. Wis nek bubuk ae kene mapan sing enak tak kemuli. Oke. Aku selak setlika. Iya. Ya wis sampean tinggal Wis apa ngono, tandang apa-apa. gawe kono. Bapak bubuk ya. Iya. Ya wis engko Aku tak gak ingok rene apa-apa. nek wis mari. Aku tak istirahat aku. Ya wis. Sehat lho Pak. Iya. Wis mudah-mudahan alhamdulillah sehat.